awak dengar. Kalau dari kan Terima kasih.
Sabyar lintang kang kumedhep titi sunyo tengah wengi lumrang kandhaning puspita karmyaning putiane ro sang dwija wara mrengeng le swarane matu pronto manungsung sarining kembang lalu
Mbak Naweng. Kalau kita sih ngerasake tisu ki asih. Lah jebulire Pak Silo dhewe bareng dijejeri sinden loro kok wis gembrobyos. Keringete wis sajaku jagung. Kula baten wau masa Mbak Asih rek perintah sing gadah damel ya, Pak. Lah nggih jebule Pak Silo dhewe. Jebule Pak Silo dhewe. Lah mriki anu Pak tisu Pak, ana tisu Pak. Lah oh jebule kanggo keringete dhewe. Merinding karo asih ya ora apa-apa. Lah nggih monggo. Kepati hamat malam minggu kuda sutera nani.
Nyawa. Padahal kan aku larang tutup barang kok yuk mau kan jenggleng. Konang. Wah bapak yo ayem, ayem. Nyen mamajang among karo janur kuning kembang wae waton gunung pacitan sarawi panas udan panas udan naling-aling capeng gunung natyan wadon sarata lanang inu mane banyu bane
Podang kuning gubuk asporo. Lartai puro dan tidak lupa antar pagiban karita sekolah live streaming asri multimedia video shooting. Oke, kami di pesok lo direken pun kita liwan Pak Bambang Durekan Lembu. Oke, tansah Rahayu. Bagus ya, bagus mati. Ibu kantani. Yo pereng men yo. Thank you.
Thank you.
mbakne. Jatuh hanya kosmis
Purwo Pantar Santika Audio System Live Streaming Antri Multimedia Filosofi. Sebagai penghormatan sanggir pun poro kata kita sesutus no budoyo mariki ngamapan wadali sasur marikan wismani pun Bapak Susilo agar pun mahar gesimi minahar jangka tojo atur panglipur suko parisuko pemeringan badi pun somo kekeranakan kakar saikan geding langan tayo purwo dan didan perikuding libung monggo mas kadur mempesoyo ngantuk-ngantuk ya ini lo yo Mbak Asih Mbak Nawang. Semoga kita dengarkan Egang Boten Kersobongso Bersari kami mertikan pengali gelar Ratayu Purwo dan tidak bobote ya podo seksi podo ora grajen iki prajen praji yo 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 manut ya kuwi pratondo masa kecil kurang bahagia ini juga masa kecil gak ditaboi Pak aku dhek cilik gak tau ditaboi ngene iki yo masa kecil kurang bahagia malah kok tunggu pitik Pak Ane mbiyen dhek cilik kok tunggu pitik yo. Gebon. Monggo Pro Abadi. Yo Pro Abadi ya. Yo Pak Lo digeret Pak Lo. Kangen ku kan tanah bau mama.
lebih HP. Streaming asri multimedia. Yuk, monggo. Yeah.
Thank you.
sakipun ngeritan sekolah Jakarta Hiburwo tadi dan Tarkan Santika audiensa itu. Ajengan terpandun tanpa pami megap. Yeah.
Sapartrasan ibu sakilatan grogol kepareng katingal saken Jakarta kondur napa ngendereken wilis kondur oke tansah rahayu dugi dalemipun piyambak-piyambak dan saripit saged jengkar saking palenggahan menapakan konduripun keluarga agung saking Letan Grogol Bapak Sapar dan Ibu Suwarti kadung tukang ingatan po winatus bapak Bapak Susilo kalian ibu berdasarkan pada perbora wadiko Oglokro abadi ngapain bengsel mawar seto bangke dari berigi sambung kumbang wajah
Romani Arso Sutusno Budoyo Pekatan Pengagelan Ratai Purwo dan Dinas Lumantar Bagi Mangkari dan Sumpah Laras. Ngetri kau di thank you.
Kebak panggo dosa ya ati rupita kang rimbeti masih doang ayo maaca salin selakang lan maneh cidra ing
janji. Jebot ego nyanding marang priyo liyo pienek turawis kon jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wati panglong beteng dendet tanpa beten rinlosa kene apa liramu salin selakang biar tersna sa'i kita siang mengayu mbak ada bingung Bye.
matur sepaduun tan. Monggo. Adik-adik pangobyong temanten. Sak matene sisan yo. Ayo yo. Mudah lagi, yang tak mancurut ing pinggir Bengawan Solo. Mudah lana mudi, awan lana bengi, pasuran mulingi aja yang dilali. Gawa kending tresno anyo Bengawan Sonora Jaya ning bulan lere sewudian awira buka kenangan gara saake napa sing sarama ing taman curut taman nendaku to solo kreasi modal ana budi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sukolan
Terima kasih.
ini cek wedi-wedi tak cek goyang. Tak warai lho, ngetorone cek prawan asri ngene iki. Lha telen, nek awak murah kok. Wah, nek aku karo nawang sing ngene tok. Obah kabeh wae. Yo. Sabda mani turata terus paduun Mas Manten kalian pangom biar gitu. Satu portable monggo Mbak Sri Mbak Nawang kula dari Kejengkar malih saking Sasul Palenggahan. Mugi konco di Manteng Kadang kula sutresno budaya, Mas Pri Mebel Jaya. Odong-odong Jaya. Monggo kula dereken sak kadang, sak grup, sak kru teng mriku omah kidul. Monggo kula dereken kali Mas Heru. Monggo Bos Pri, ndi wangi mau? Ngumpet ta? Ya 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 ya. Wis wayahe barang kok so. Bagus. Teneng jero wae lho. Sekedang kerapi Pak Amadi. Lah nggih. Yen ketok apik ngono. Biasane yo ngono digoleki. Ya Mas Pri mebel. Ayo Mas Pri. Ayo. Monggo Mas Pri. Sekedang selak kepanasan. Oh oh, kan garing kok. Terapi wonge. Terapi panas malah apik. Kering aku. Lulu Terima kasih.
so. Bocor lolo. Ayo pak,
Didorono. Ya ini mah. Yo sih. Lawaya. Yo Mas Pri Mebel Jaya. Bye.
monggo Mbah Pio. Wah, kelar keter iku. Mas Heru nanti Mas Heru. Mas Heru kalah iki. Kalah karo sing tuwa itu. Kancane Kang Loyo, Pak Loyo. Mumpung longgar. Terima kasih.
bojone isin karo goyang, Pak. Ayo, Pak. Sire. Sire. Oh iya, bojo loro. Mengko bablas ana bojo loro, Mas. Pokoke lagune iki bojo loro mesti. Bojoloro, no. Jee, Bojoloro. Okay. Bojoloro, ya. Ini bahasa Santika ini, ayo. Ono karepe bae. Bersama musiknya, musiknya Suko Laras, Suko Laras memang untuk Anda. Terima kasih.
bisa tutup. Hei, Kresno pas uga anda melaku. Ibu kue mikir belanjane, gak iki bingung atine. Jan-jane kowe.